Dalam surat Al-Anbiya itu semua ceritanya Nabi dipaparkan, masuk cerita Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Ayub, Nabi semua Nabi. Dan semua Nabi ini punya komplain, dikomplain oleh Tuhan. Kalau bahasa saat ini dikritisi oleh pilihan sikap yang paling ideal, yaitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang tidak dikritisi itu hanya satu, ini kok Abul Anbiya, Nabi Ibrahim saja. أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Mun ini ngaji niki, ngaji burdah ini sing mulai napa فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. Wis lek ketemu. فاق النبيين, فاق liwati sapa Muhammad, ngungguli sapa Kanjeng Nabi Muhammad. النبيين ing pira-pira nabi في خلق ing dalem masalah desain fisike atau bentuk fisike nabi. Maksudnya gantengnya ya di atas rata-rata وفي خلق lan ing dalem perilaku akhlak. ولم يدانوه lan ora iso dekati sapa anbiya, anbiya kabeh, ه ing Kanjeng Nabi Muhammad في علم ing dalam keilmiahane, sisi ilmiah itu keilmiahane ولا كرم lan ora kemuliaane. وكلهم utawi sekabehane para nabi من رسول الله saking dibanding Rasulullah iku ملتمس mok wong sing mengais-ngais, iltimas mengais-ngais. غرفا ing sak cidukan من البحر saking segara. Dadi ilmune Nabi Sulaiman, Nabi Ayub iku cara burda iku mok sak ciduk saka banyu napa? Segara dibanding ilmune sinten? Kanjeng Nabi. أو رشفا sak cawukan من الديم saking blombang. وواقفون lan padha ngandhek sapa anbiya لديه ana ing ngersane Kanjeng Nabi Muhammad عند حدهم. Motok batas sesuai klasmen ya. Nabi-nabi mentok nopo. Gak didegradasi piro-piro karena dibanding Kanjeng Nabi wis entek. Mok من نقطة العلم saking muk sak titike napa? Ilmu. أو من شكلة الحكم utawa untuk sak bentuke hikmah. Mulane bahwa meneh Kanjeng Nabi Muhammad الذي iku nabi تم ingkang sempurna apa makna maknane nabi وصورته lan bentuk surahe nabi. ثم اصطفاه mongko nuli milih ing nabi حبيبا ingkang dadi kesake sapa بارئ النسم wong sing menciptakan zat sing menciptakan manusia. منزها tur nabi den bersihno عن شريك saking rival. في محاسنه, pokoknya nabi terbebas rival dalam hal kebaikannya. Gak ngarana sing nyaingi. Maksudnya Nabi Ayub lah nggih. Adu melarat, tidak melarat Nabi Muhammad. Tapi ambek Sulaiman adu juga Kanjeng Nabi napa? Mulane فجوهر الحسن mongko utawi mutiara kebaikan فيه ing dalam Nabi غير منقسم niku ora kabagi. Nabi terbebas sangka rival. Beliau sendirian dalam hal kebaikan, dalam hal kegantengan, dalam hal visi ilmiah. Kamane ora ono saingan. Tapi wa semono دع ما ادعته النصارى, kamu دع ninggalo sira ما ing perkara ادعت ingkang mendakwahkan ه ing ما sapa النصارى Nasrani في نبيهم. Kowe ngelem Nabi Muhammad oleh, tapi aja sampai nyerempet ning tradisi Nasrani. Iku ngelem nabi ini nganti kebablas dadi napa? Pangeran. Dadi napa? Pangeran. دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم lan ngukumono sira بما kelawan perkara شئت kang karep sira مدحا kelawan ngelem. فيه ing dalam nabi واحتكم lan gawe kukuh sira utawa gawe pakem sira utawa gawe ketentuan sira. Mengenai kula terangaken nggih masalah dan tambah seneng pengajian. Ini mau kula niati saking dalam ini karena kula kemarin mulud, badhe mulud gak ada tradisi baca Diba' Berzanji. Nah, ini ketepaan pas ngaji teng mriki mun Jumadil Ula. Tapi seneng Nabi dengan ngenteni muludan kok wong Islam anyaran. Seneng Nabi ini kok ngenteni napa? Ana kula anggap kula acara 40 dina 100 dina mati kadang rapati setuju ra kok perkara bid'ah mboten. Yang dulu anu bapake ngenteni 40 dina ngenteni 100. Itu kan bedino ora kan. Nah, ngono-ngono. Jadi sing bener gak ngono. Ndongakno campur acara iku 40 dina. Lah nek ndongakno ya tiap bar napa? Salat ndongakno wong tuane kok. Mbon kula tak cerita. Dalam surat Al-Anbiya itu semua ceritanya Nabi dipaparkan, masuk cerita Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Ayub, Nabi semua Nabi. Dan semua Nabi ini punya komplain, dikomplain oleh Tuhan. Kalau bahasa saat ini dikritisi oleh pilihan sikap yang paling ideal, yaitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang tidak dikritisi itu hanya satu, ini kok Abul Anbiya, Nabi Ibrahim saja. أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Hanya itu saja. Sebab itu yang ada اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل Ibrahim. Mau teng surat Anbiya dijelaskan betapa miskinnya Nabi Ayub. Melarat. Gudiken mambu nganti dibuak ning gone pekarangan ya, ning luar kampung. Ngono ditinggal bojone sekuwere semua macam-macam kerere. Tapi ketika dekne bojone usul, "Ya Ayub, mbok donga Pangeran kersane jenengan sembuh." Jawab Nabi Ayub, "Aku lara pirang tahun?" 18 tahun. "Sehat piro?" 80 tahun. "Aku izin mbek Pangeran. Loroku mbek sehatku jek akeh apa?" Jadi dungane ngenteni nek 80 apa. Aku lola dadi kiai sini gak ora lara, tapi yang eling Nabi Ayub meriang. Sing ngeluh itu ra sido. Wong lara lagi seminggu gegere ra karuan, padahal sehate puluhan tahun plepak. Dari Nabi Ayub wis ra mlebu. Artinya sampean kalau tidak niru Ayub liwat kere pun tidak jadi wali ternyata. Sudah kere nggak jadi nopo. Parah, ini lebih parah. Tapi Nabi Sulaiman kebalikan, dia itu nabi yang tidak pernah punya masalah sosial ekonomi maupun kepangkatan, karena dia lahir sudah jadi putra mahkota. Kalau Nabi Dawud untuk jadi raja karena berhasil mateni sinten Jalut. Tapi kalau Sulaiman sudah bin Dawud, jadi dia mulai kecil langsung pun putra nopo mahkota, terus langsung jadi raja. Walhasil ini kalau cerita, apa yang dilakukan Nabi Ayub, yang dialami Nabi Sulaiman, itu cara Sohibul Burdah. Kitab ini dipakai oleh ulama seluruh dunia. Bahkan sebesar Sayyid Muhammad saja kalau Madhu Rasulillah sering merujuk kitab ini. Ini dikarang oleh Imam Busairi. Imam Busairi atau Imam Busiri, nak Jawa darani Imam itu Busiri. Itu sering dipakai tafaul oleh para kiai karena di sini semua nagamanya itu Madhu Rasulillah. Dan dianggap madhunya itu yang terbaik. Jadi di antara syair-syair yang memadhu Rasulillah, muji Rasulullah, yang terbaik itu nagoman sinten? Syekh Nawawi Busiri. Karena dikombinasikan oleh paham sufi kelas A. Okay. Paham sufi kelas nomor A. Buatan berbau si A, ya tidak berbau ahli sunnah, pokoknya kelas A sufi ini. Yura ya sunni, yura ya apa? Si A. Misalnya begini. Imam Busiri ngomentari wa kulluhum min Rasulillahi multamisun ghurfan minal bahri aw rasfan minat ya. Nabi yang terlalu mengagung-agungkan kemiskinan sebagai media taqarrub ilallah itu juga ujung-ujungnya itu kriminal, pidana. Miskin itu baik dari segi bahwa orang miskin itu tidak makan syubhat, orang miskin tidak ngambil uang korupsi dan sebagainya. Baik. Dari segi menjauhi segala syubhat haram, miskin itu. Tapi kamu akan merasa bahwa miskin itu adalah sebuah kriminal, sebuah pidana. Nak wong tua meloro ra iso ngobatno, ana kiaimu kelaparan ra iso ngekeki beras. Kamu sadar bahwa media pakai jalur miskin ada kriminalnya, yaitu tidak bisa berbuat sama sekali saat ada keharusan-keharusan berbuat. Misalnya kere banget, roh yatim kere, padha kere jong sepuntene. Roh mbok meloro wis kejet-kejet, "Mak, mati wae, Mak, ora iso ngobat." Kan ngeri. Tetap ada sisi kriminalnya. Paham ya? Ada sisi apa? Kriminal. Makanya miskin teman-teman itu oleh Nabi terus dikomentari ya tetap ngono iku wis kadal faqru ayyakuna apa? Kufra. Ngobatno mboke kok milih mati. Mbok-mboke dhewe, "Mak, mati wae, ngobatno ya ora aku." Sampeyan ya wis tuwa wae. Ya pancen ra diomongno, tapi atine ngono. Justru ra diomongno ketok munafik, malah dosane tambah loro. Dosa melarat ra iso ngobatno ya dosa ning atine arep-arep mati. Nah, dari segi ini miskin itu masalah. Sebab itu Nabi sering ngendikan kadal faqru ayyakuna apa? Bahwa kemiskinan itu dekat dengan kekafiran. Karena banyak orang yang punya sifat netral, misalnya perempuan. Perempuan itu butuh makan, butuh lipstik, butuh apa saja. Kadang netral. Andai kan dia jadi pegawai pos atau PNS, dia mungkin tidak menjual diri karena masalahnya dia itu uang. Yang netral ya, yang tidak soleh betul ya tidak jahat betul ya. Yang masih nopo. Akhirnya ujung-ujungnya dia terjerembab ke dosa menjual diri karena miskin. Dan dia mendapatkannya rezeki hanya lewat itu. Ini termasuk miskin yang akhirnya menjerumuskan dia ke lembah nopo itu. Artinya saya katakan netral begini, andai kan dia dapat rezeki yang lain, itu mungkin tidak sampai sini. Makanya mengecualikan sing soleh kelas A, meskipun miskin tidak zina, atau yang mentalnya nakal meskipun juga ya tetap zina. Ini contoh yang netral yang masih dipisah dipengaruhi uang. Banyak contoh-contoh miskin yang akhirnya masalah, yaitu kelihatan di bab jihad. Kabeh sahabat itu nangis. Ketika Nabi mewajibkan jihad dengan perlengkapan perang, itu sahabat-sahabat yang marah mesti nangis. Tawallaw wa a'yunuhum tafidu minad dam'i. Hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Karena perang itu dengan begitu banyak peralatan, energi, persiapan dan sebagainya. Tiap ono kewajiban perang, sahabat semua melarat-melarat itu nangis. Karena mereka sadar tidak bisa berbuat banyak. Artinya apa? Kalau kamu menjadikan miskin sebagai media taqarrub ilallah dan itu satu-satunya, ternyata juga banyak masalah. Sehingga nggak bisa ditiru. Malah kalaupun ini benar, ya kata yang ngarang Burdah itu tetap hikmah. Miskin itu tetap baik dari segi tidak makan barang haram, dari segi babil kasbi dia baik, tidak makan barang haram. Tapi ada masalah. Lah, ini oleh Burdah disebut nuqtatul ilmi. Apa yang dialami Nabi Ayub banyak sekelumit ilmu, sekelumit hikmah. Begitu juga yang dialami Nabi Sulaiman. Untuk senang Allah saja kok nunggu kaya raya gitu. Mayoritas orang kan tidak kaya. Kalau untuk senang Allah harus kaya dulu, orang nggak bisa senang Allah semua. Karena untuk senang Allah harus kaya. Saya tuh punya banyak tetangga di Sarang, di Rembang, di mana-mana kalau survei. Sebagian masyarakat, kiai itu bar tahajud, esuk mulang Quran, bar iku duha, bar duha ning madrasah bar iku. Sebagian masyarakat yang tidak dolim-dolim amat ya, mereka orang baik loh ya. Kecuali wong nakal pancen ra seneng kiai. Nah, kiai kami ibadah pilih, Gus. Dia ini orang mikir blonjo. Orang mikir napa? Blonjo. Dia tidak mikir uang harian. Artinya ternyata kiai yang mapan juga tidak jadi percontohan yang baik. Karena kemudian masyarakat yang soleh yang tidak mapan menganggap kiai sregep ibadah itu dipenuhi ibadah karena dia berkecukupan. Umpama di era kecukupan, Gus. Macul sik lagi kelar sholat. Ya bercocok tanam dulu baru kelar ngajar kelar sholat. Intinya, andaikan kiai itu mapan semua, tentu orang akan bilang bahwa mereka tenang ibadah, tenang ngajar karena berkecukupan. Itu juga tidak contoh yang baik, paham ya? Paham ya? Itu juga tidak contoh yang ya, Rasulullah itu tidak begitu semua. Faqan nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala walam yudanuhu fi ilmi. Kalau Nabi itu bisa dua-duanya. Beliau ketika perang Khandaq, perang Dzatil Usra itu ada cerita paradok dan itu Nabi benar-benar bahrul ilmi, lautan apa? Ilmu. Kita tahu dalam perang itu Sayyidina Utsman itu nyumbang 50 kuda, sekian ratus onta, sekian ratus al arba'atu alafi dinarin. Cara tak ini hampir 4 miliar. Sumbangan di sinten tadi sinten? Sinten sinten Sayyidina Utsman, Tolha, Zubair. Itu rata-rata sumbangannya di atas 200 juta. Sahabat yang miskin-miskin itu sampai kurma satu saja diisep orang dua, saking miskinnya. Ada yang bawa kurma satu ikat. Dan dalam perang itu diceritakan Nabi itu saking laparnya itu perutnya diganjil mbek watu. Lho, umpama Nabi ku nakalan, lha opo ganjil watu nyembelih unta sitok bar. Kenapa Nabi tidak jalan pintas memotong salah satu kuda atau unta, kemudian menyelesaikan masalah kelapa? Jadi di cerita itu kan mestinya kita-kita sebagai kiai, sebagai ulama kan paham paradoknya. Di satu sisi diceritakan sumbangan begitu melimpah, di sisi yang lain Nabi ini kelaparan. Sampai napa ganjil? Nah, itu Nabi Muhammad. Beliau sebagai pribadi yang seorang nabi, seorang rasul. Dia sadar betul kalau dunia itu tidak ada artinya semua. Sehingga dia sebagai kapasitas nabi, sebagai orang dekat Allah, ya sudah dia miskin, tidak ada masalah. Tapi beliau sebagai pemimpin besar yang harus dengan persenjataan lengkap, dengan perlengkapan yang komplit karena ngadepi pasukan besar saat itu Romawi, harus lengkap secara syariat. Nah, kita ngeten ora bener kabeh. Nabi Ayub tentu tidak akan kuat ngadepi pasukan Romawi. Ngadepi bojone ora kuat. Paham ya? Nabi Sulaiman juga tidak koordinator yang baik karena kemudian nanti yang dianggap hebat Nabi Sulaiman saja. Karena dia perang pakai pasukan jin, pasukan setan, pasukan kewan dan sebagainya. Kapan dia didik umatnya kalau jalan pintas begitu? Paham? Mulane dinyak Mbak Imam Busiri itu walam yudanu fil. Itu udah ada visi ilmiahnya, kekuatan gitu itu udah bervisi ilmiah. Jadi ini kita nabi kekuatan itu ora nganggo visi napa? Jadi gampangane koyo kula nek kiai melarat terus mergawe kelar mangan kan macem ana visi ilmiah kiai nggih teladan nak kelar mangan mergo umpama kula tukang sulap. Jam salabing terus sugih. Lah kan peniru ku piye? Lah Sulaiman itu jalan pintas ngono iku mergo dekne mimpin pasukan jin, pasukan setan. Kurang mutiara wa minas syayatini ma yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan. Setan dikongkon golek mutiara. Kurang bangunan jin kon kerja roan nglembur. Wah, pokoke setan intine Sulaiman jalan pintas kabeh. Paham? Jadi guru-gurune Deddy Corbuzier. Mulane dinyek, ambek saya bilang umpama sisi kebaikannya Sulaiman itu hanya satu, bahwa semua kebesaran itu ternyata tidak dipakai selingkuh, tidak dipakai zalim, itu saja. Tapi itu bagaimanapun hanya nuqtatul ilmi, titik ilmu, tapi tanpa visi. Bandingan dengan Nabi Muhammad, sing sugih itu ana sugih, rupa-rupane iso bina Sayyidina Utsman nyumbang kekayaannya untuk perang. Sing kere koyo Rukin yo ora tomak terus njaluk sapi disembelih sitok. Tetep dekne jihad senajan to nggawa sak genggaman kur. Sehingga uang yang melimpah dari para donatur kaya tidak nggo makani Rukin. Mergo Rukin yo nggawa bekal de. Artinya apa? Sing kere yo jihad, sing sugih nggih napa? Nabi ne ora kedung sangan enak-enakan nyembelih sapi. Kere bareng-bareng toleransi mbek Ruhin. Lah, itu jenenge bahrul ilmi. Nabi memang orang yang luar luar. Kulo nu ora akeh lah tak tiru. Kulo nu melarat secara pribadi. Kulo sebagai ulama, sebagai wali, sebagai orang dekat Allah itu ya biasa nganggep dunia kurang artinya kan. Ojo wali cara versi ini sampean, wali cara versi sampean kan kudu keramat, kudu heboh. Wali cara Quran itu gampang. Allah seneng wong mukmin, Allah waliyul ladzina napa? Aman. Asal kowe mukmin itu senengi Pangeran. Ya cuma tingkat seneng ini kan sesuai kadar iman. Iman mbek ngontak ngantuk mbek bingungan ya apa senenge ya. Iman kok aman. Jadi gampangane ngene lho, Pangeran mbek sampean jagal ini mulai kenal aku, mulai roh donga kok amen cerita kepentingane wae iku kapan roh kepentinganku dari. Sampean donga ora nglaporno kepentingan ya. Kowe tau donga ngene, "Ya Allah, saya ingin melihat Indonesia yang sregep sholat, sregep jamaah," kan gak tau. Kepengen yo ra utang, sugih. Kok sing mbok laporno kepentingan pribadi. Allah sebagai zat yang mimpin alam global, kowe ku nyamuk. Ah, pribadi ora penting. Lara. Oke. Malah napa? Lara. Kalau balik iman ini. Imam Busiri itu imam yang dianggap cara madhah ning Rasulullah, muji Rasul itu yang paling komplit berdasar ilmu napa? Hakikat. Sehingga visi kayak Sulaiman itu memang ya beliau hanya soleh gitu saja akhirnya. Tapi tidak punya visi ilmiah, visi pembinaan, visi tarbiyah. Bagaimana umat bisa dibina dengan model salafi? Tidak bisa. Ya. Ora iso kowe didik umat sebagai ulama kiai terus didonga apa terus duit teko dhewe dikirim jin, mas batangan dikirim. Mungkin kowe jaduk sebagai pribadi, tapi itu tidak tokoh yang baik. Begitu tidak tokoh yang apa? Kulo nu anak kiai, jadi ngerti tenan sanad-sanad. Bapak nu gak ada wiridan disukani orang yang sedang populer jadi wali saat itu. Wongnya saiki jek urip sing terkenal jadi wali. Beliau itu guyon, "Mbah, apa ijazah ben juga." Lah, dia si orang itu dikasih ijazah. Bapak itu sebagai orang yang hafal Quran, orang syariat, nyongkone bapak itu ya terus rezekinya lancar lewat kerja, mbok sawah panen, mbok apa, lah umumnya orang. Bapak itu orang Quran inginnya kayak umumnya orang. Ketika wiridan itu dibaca, ada dua entah mau makhluk gaib, buat jin, gue dua usah kresek. Iya, jadi kan butuh duit nih. Bapak terus keluar dari kholwatnya itu. Pas itu ada ibu, ada saya. "Wah, wali ku ora kasil." Wali sing ijazah. "Wah, wali ku ora kasil. Masa aku ora wali bener. Dibole wali awur-awuran. Karena ngene aku ya iso." Hanya bapak itu menolak itu. Dan saya setuju oleh perilaku bapak itu jalan pintas. Namanya apa? Jalan apa? Kita ini punya nabi, Nabi Muhammad, bukan Nabi Sulaiman. Mulane Nabi Pangeran Nabi Sulaiman Nabi pisan ora dibaleni, bahaya kanggo umat. Sing Nabi kalau Nabi Sulaiman harus ikut tok, serasa dibaleni, paham no? Gak usah napa? Mulane berdangannya, walam yudanuhu fi ilmin. Mereka itu tidak mendekati Rasulullah sama sekali fi ilmin, baik dari segi visi ilmiah, wala karomin, tidak dekat sama, jauh sekali. Karena visi kayak Sulaiman tidak bisa tarbiyah. Coba sekarang santri-santri yang mondok sama Kiai Jaduk yang sing salabing. Mulia men golek yakek keris, ora dadi wong. Paham ya? Ora arah dadi wong. Kiai ini kon tobat dengan dani ini. Ya kadang payu antike langsung tak wakeh. Ayo kadang were tenan. Itu tidak ada jangka panjang. Sebab itu Nabi ora ana ning gone Quran anit tabi milata Sulaiman ora ana. Sing ana أن اتبع ملة إبراهيم napa? Jadi ternyata di Quran itu ada tradisi komplain, tradisi kritis, meskipun tetap menjaga husnul adab. Rasulullah di antara para nabi-nabi itu diceritakan semua. Tapi pada akhirnya yang jadi pilihan Nabi itu hanya Nabi Ibrahim. أن اتبع ملة إبراهيم apa? حنيفا. Selain itu mereka hanya orang-orang baik, tapi tidak bisa ditiru. Kayak Nabi Ayub. Nabi Ayub itu miskinnya baik, karena saat miskin tetap ibadah, tetap senang Allah. Tapi kelihatan tidak ada gunanya saat ada kewajiban yang berkait harta. Misalnya aku melarat, apa? Gak subhat apa? Tapi ketok salah ya. Nek mbokku lara ora iso ngobatno. Ana cah yatim melarat ndak bisa bantu. Ana nabine disio-sio wong kafir ora iso bantu. Ana kiai ini kelaparan ora iso. Kayak apa nyesalnya kita kalau kita miskin ngerti nabinya ndak bisa bantu. Artinya ada sisi salahnya kan, ada sisi negatif. Sebab itu miskin juga tidak contoh yang ideal, paham ya? Tidak contoh yang apa? Tapi kesugihan kalau Sulaiman jalan pintas juga ada contoh yang ideal. Kalau Nabi, nah sampean saya tangklet, nak kirene Nabi terkenal Gus sugih ngeten. Lah itu hebatnya Burda. وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم. وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على الإصم. وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Walhasil ini cerita, ketika Nabi kere pas perang Khandaq, terus pas beberapa peristiwa niku. Gunung Uhud matur, "Ya Rasulullah, saya ini gunung di bawah titah Tuhan. Kalau jenengan ngersakno saya jadi emas, saya jadi emas." Dari Kanjeng Nabi, padahal itu pasti ku kere. Wong kere kelaparan ana gunung matur dadi napa? Mas. Sampean ora usah nganti gunung dadi emas. Wah, dirasa gelap. Emas gunung Uhud itu matur Kanjeng Nabi dadi emas. Kanjeng Nabi mau. Lah ini hebatnya sing aran Burda. Ketika Kanjeng Nabi menolak, padahal beliau secara lahir mendesak butuh harta untuk kekuatan perang, kekuatan jihad, kekuatan لإعلاء كلمة الله. Jarene Burda nak ngelem Kanjeng Nabi, وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Anane donya sak donya iki kabeh mek Kanjeng Nabi ra dhisik Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu Nur Muhammad diciptakan Allah itu 2000 tahun sebelum alam raya ini. Bagaimana orang yang diciptakan lebih dulu butuh hal yang kemudian. Mulane jarene Burdah, لولاه لم تخرج الدنيا من العدم, dunya ora gak ono. Anane donya mergo digawe kanggo Nabi Muhammad. لولاك لولاك ما خلقت أصلا. Umpama ora kowe mat aku ora gawe donya. Bagaimana mungkin seseorang yang begini spesial, begitu kastanya tinggi, kemudian geletek terima seneng napa? Donya sing donya mau digawe faktor dekne. Mulane bener Nabi jawabane cek kowe dadi mas ya ora tetep wekku. Dadi kowe ora usah kakean lapor. Intine lah aku iku wong kowe digawe krana aku malah marah ya aku. Lha iku hebate Kanjeng Nabi Sulaiman ora paham muni paham. Nabi Sulaiman gak paham. Jadi tidak ada apa ilmu Kanjeng Nabi tidak napa? Saya itu semakin syukur sama Allah sampai kula sujud syukur. Memang Nabi Muhammad itu jauh di atas Nabi Sulaiman. Wes ora apa-apa, Nabi Sulaiman itu kok CTK, dibanding Nabi Muhammad itu enggak apa-apa. Begini, saya ini kan hafal Quran, semua yang hafal Quran tahu. Hubungannya Nabi Sulaiman mbek kelompok jin iku kon golek mutiara ning laut terus diperdayakan sedemikian rupa jadi karyawan kon bangun gedung. Walhasil dikaryakan secara kapitalistik. Sementara cerita Quran dengan Kanjeng Nabi Muhammad hubungannya mbek jin itu tetap dakwah, tetap ngiyai Kanjeng Nabi. Ora kepikiran memperbudak jin kon golek emas, golek minten. Semua Quran mulai ayat apa saja, وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون. Itu betapa luar biasanya Nabi Muhammad. Hubungan tekan hubungan di alam gaib kados jin. Itu hubungannya Nabi yang ngandani. Jin kowe ya iman, piye wae kowe iku makhluk kudu nyembah sing gawe kowe. Sampai sebagian jin karena Nabi ajaannya rasional, sampai banyak yang iman. Sampai يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به, Muhammad wong bener tenan ngajak kita. Nabi Sulaiman tak sempat dakwah, amen kon ngumpul emas repot. Malah ora kena dino, ora kena apa? Dan saya tahu itu tidak lewat kitab. Saya cukup memahami dari Quran. Bener nak Imam Burda oleh ngelem Nabi Muhammad sundul langit. Nak ngenyek sampai ولم يدانوه في علم, dekati saja ndak. Ya mana cara klasemen no. Wah, Inter Milan musuh wong sing degradasi, pokoknya MU musuh tim-tim sing apa? Calon apa? Degradasi. Wes sesuai ora level. Nggih sampai dinya gitu. Wa waqifuna ladai inda hadimi. Nabi-nabi tok mentok, ilmune entek. Nah, diangen-angen pancen coba Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu syariatnya bahkan bisa dirasakan sampai sekarang. Termasuk syariat yang susah dipahami, yaitu yang kaitannya moral. Kabeh nabi sing khusus-khusus ra wani nabrak moral. Misalnya tentang perempuan. Meskipun kita-kita termasuk suami-suami takut apa? Tapi kita harus menghormati visi Rasulullah secara ilmi. Lho, Nabi itu hadis sahih nate ngendikan ngeten. Wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa. Urusan donya sing aku seneng mung loro, yaiku wong wedok mek wewangi. Sebab secara hukum normatif itu janggal. Bahkan banyak pakar-pakar sekuler, orang-orang kampus yang janggal dengan hadis itu. Masa Nabi ngomongnya gitu, kiai ngomong ngono kira-kira rapan? Tapi dari segi ilmiah, dari segi visi kelangsungan Islam itu luar biasa. Wong wedok dhewe nggawa rahim. Nggawa napa? Rahim. Kalau mau ngomong Mbak Mustafa, Mustafa singkat itu ngomong moral nih, termasuk kategori ini ngomong moral. Saiki misalnya kayak di tonggo ayu, dia pelisan, orangnya netral, artinya ya mungkin seneng santri, mungkin seneng wong nakal, netral, artinya tidak soleh amat-amat, juga tidak jahat amat, amat. Ketika misalnya disenengi Ruhin, iso dibayangno. Tak gede-gede Ruhin anake cek nakale ning musola, mecahno lampu musola. Tak nakal-nakale anake wong soleh paling rusuhi masjid. Iku cek nakal. Tapi tetep sing dinakali ning masjid pancen moro. Paham ya? Tapi sak apik-apike anake wong nakal, pas tertib yo gede-gede ning bar. Lho, pas tertib ning bar. Yo ora rusak lampu, tapi ning jero napa? Nah, ketika Rukin ngawin cah iku, kesane kok wong santri kok kawin wong ora santri. Secara moral masalah. Nak wong nakal kawin iku sawangane pantes, mergo ora santri entuk ora. Tapi umpama Nabi cek sugeng mesti ngandani Rukin, rabi kowe ben turunan itu wong apik. Padahal secara visi ilmiah bayangkan nak cah wedok iku entuk cah nakal. Kemudian aktivitasnya di situ, komunitasnya di situ, maka kampung situ akan menjadi komunitas nakal dan menjadi aktivitas nakal. Sing lanang teko rambut gondrong gitaran ning teras. Mbok di anak cuwilik budik. Nanti yang resah juga masyarakat. Sebab itu Nabi menganggap penting mengurusi perempuan dengan arti punya visi ilmiah bahwa ngurusi ini dengan nanti ben anak turune jadi populasi yang so. Makanya tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul umam. Kamu udah harus nikah kemudian punya anak turun yang lewat nikah dan itu aku akan bangga. Mergo saiki akeh anak turun tanpa jalur nikah. Paham ya? Itu namanya visi ilmiah yang luar biasa. Meskipun secara moral kita janggal. Masa Nabi kiai kok ngomong apa? Perempuan. Ben sing wong kampus-kampus ben paham kenapa Nabi ngendikan hadis itu. Paham ya? Juga sekarang masalah poligami. Kita meskipun prakteknya mungkin takut poligami atau ora kuat, ora ana sing gelem wis lah nafsir kemungkinan ada iku akeh. Ana sing ra kuat koyo Rukin, terus ana sing ra gelem kok Mustofa, ana sing ra wani kok sapa, itu kan konteksnya macam-macam lah. Paham ya? Tapi kan bisa dinalar. Kalau orang soleh membawa empat perempuan, artinya ada empat perempuan yang nanti berketurunan soleh. Umpama anak nakal lah kecewa mbek bapak, anak kiai kecewa mbek bapak paling tetep mecahno kaca langgar, cek dolanan langgar menengah terus. Paham ya? Umpama butik mangkel mbek bapak istri waca donga, "Ya Allah, bapak kula jenengan wales," cek eling ya Allah. Dongane cek ya Allah ora nganggo tauhid berarti, paham. Tapi nek wong nakal ora kenal ya Allah, paham ya? Iki apik to donga mbek apa? Ya Allah, bapak kula nur adil sing disayang anak sing mbok niki. Jenengan wales bapak kula ya Allah. Beda ya Allah. Iku nakale anak kiai itu ya Allah, ya Allah. Piye lagi bocah tauhid, paham ya? Lho, umpama anak wong nakal ora ono ya Allah. Ketika bapaknya dipateni, kurang marem dimutilasi. Nah, ini kalau cerita, makanya Nabi itu sering ngendikan iyyakum warrahim, kamu takutlah rahim. Padahal sing dirahim nu wong we. Sampai ning Quran wonten suratun Nisa, wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Karena rahim perempuan ini segala-galanya. Nanti yang punya benih itu perempuan, yang punya anak itu perempuan. Anak-anak kita tegirnya lewat perempuan. Kalau perempuan ini sudah rusak, kata Nabi, fasadatil balad. Negara pasti nopo? Rusak. Tapi kita yang tidak punya visi ilmiah, hanya punya visi moral, membicarakan ini dianggap tabu. Mulane jare sapa enggak Mustafa iku ora dosa? Ya dosa karena ngomong ini ra wani. Lah aku masih ra wani poligami, cek wani ngomong. Lumayan artinya aja untuk. Loh, saya biasa ngomong gini. Saya tuh habis Isya itu istiqomah ngajar tafsir kalau di rumah. Dan istri saya pasti ngaji. Saya ngomong ini ya biasa. Ya bojoku adalah wong Jawa Timur, nganggep kiai poligami ya biasa. Jadi ya rada bejo. Nasib saya lebih baik. Jadi macam sawangane misalnya ditekdir ora poligami, sawangane mergo cinta kan macam ora kok sampean. Jadi misalnya poligami ya ada kesepakatan iman. Nah, Budiri Rukin kan rong iman. Wes aku ku iman nak poligami oleh mari kan bun rokok Rukin. Oleh mesti. Dan ini kalau cerita betapa hebatnya Nabi Muhammad. Lah Burda itu punya karangan, ya, di mana kehebatan Nabi Muhammad itu mencolok sekali dibanding para nopo. Jadi nabi-nabi itu ya orang soleh yang boleh diikuti. Tapi kelas ilmunya itu tetap walam yudaluhu bi ilmin, tidak bisa dekati ilmunya Rasul. Lu coba sampean banding. Gara-gara pakem ilmunya Rasulullah, visi ilmiah beliau, konsep ilmiah beliau yaitu sing diekspresikan lewat Al-Qur'an Al-Karim. Islam iso urip ning Irian Jaya. Ning Timur Leste ya agak Islam. Bahkan saingane Krisdayanti ku ya napa? Islam. Mboten sing wedok itu dinegasikan secara napa? Islam. Islam iso bertahan ning Amerika, ning Eropa, ning Jawa, ning kelompok dhewe Islam bertahan. Mergo konsepnya Quran. Umpama Islam iku anut model Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi Nentek, nggih agamane napa? Entek. Iku hebatnya visi. Termasuk barokah barokah visi nikah, visi rahim. Wes ta, kowe gedeng poligami lah. Islam kececer ning ndi gara-gara Wali Songo rabi ning ndi. Ning Kamboja ana kerajaan Islam sing dikenal do titip putri Cempo. Putri Cempo udah bojone wali, akhirnya malah ana sing anak turune cari tua ning Cempo ya pirang-pirang, ning Kamboja, ning Cina ya pirang-pirang. Bahkan koyo ceng, wewe wakilan nasabe tok Kanjeng Nabi. Ke sahabat itu ning Mekah ya rabi bareng temangsang ning Cina ngene apa? Mulane iku nak kriminal aku ya cocok wis rawani wae kriminal bareng. Tapi intinya itu visi yang bahkan secara moral gak pantas. Tapi akibatnya ketahanan Islam ternyata lewat fakta-fakta itu, paham ya? Kulo ora terus nyari atau poligami mboten lho. Nah, sampean poligami ora nambahi visi Islam, malah hancur keluarga. Bener kanca kula. Nulung wong wedok sitok iku sunat, Gus. Loro ya luwih sunat. Ora ngarah loro, Gus. Entuk sitok nek sitok ucul. Jadi gak sitok nulung wong loro, mergo sing sitok nopo? Mbah. Jadi lewat ngaji niki ben sampean ngerti. Ternyata hubungannya Nabi Sulaiman dengan jin dan hubungannya Nabi Muhammad dengan jin itu luar biasa jauhnya. Sitok bermental kapitalistik iki wong kerja golek mutiara golek inten. Ambek Nabi Muhammad kenal jin tidak itu orang luar biasa Nabi Muhammad. Malah kalau tambah seneng Nabi Muhammad. Was pokoke jos tenan nabiku. Kalau tambah bangga. Ya sampean tak warai carane bangga. Ora mok jumlahe maca selawate ra barbar, gak tau paham. Wis ngono ujung-ujunge kabul kaja. Wah. Jebule nyelawatine Nabi ku kompensasional to. Dul seneng Nabi ya. Maca selawat arang-arang ayo jalukane pirang?